Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepuluh perkara sing ngrusakake menungsa donyane akhirate niku sing nomor 1 medhit. Napa? Wis tau medhit? Nomor 2 gumedhe. Gumedhe ya wis tau. Mpun nggih. Nomor 3 gawok karo amal kebagusane awake dhewe. Cara Arabe ujub. Wong lelakon apik awake dhewe kok digumuni ngomongke pamer jenengane. Nggih mboten? Nomor 4 sing ngrusake menungsa niku pamer, riya. Walah pamer iku masyaallah. Dadi kabeh ngamal kebagusan niku nek dikandheni ati pamer niku ora ana sing ditampa karo Allah. Wong pamer ku ora kudu duduhke wong akeh kok. Tak contohke upamane kula salat. Dhewean bengi. Ora ana sapa-sapa bengi nang omah salat. Ning ati kula niki mikir, ayo ya aku bengi salat dhewe upama tangga-tangga do ngerti lho mesti kabeh ngarani aku ki wong ahli. Kula ming batin ngoten niku niki kula jenengane wis pamer. Dadi salat kula sing bengi dhewean niku mbah ditampa mbah ora karo Allah wong nang jerone niku ana rasa pamer niki. Jebulane ngilangi pamer ya angel tenan, Kang. Mulane monggo ditlateni awake dhewe do ngaji sebab pamer niku dadi ngrusakake amal-amal kiambak niki. Sing nomor 5 sing ngrusake meneh dipun dawuhaken wal asadu lan drengki. Drengki niku wah masyaallah. Nang dinding nggon ki kok kaya ana ya, Kang. Mula Kanjeng Nabi menika anggenipun dawuh iyakum wal hasada fa innal asada yakulul asanat kama yakulun narul hatab. Kowe kabeh padha wedya sangka tumindak drengki. Merga tumindak drengki iku bisa ngentek-entekake ngamal kebagusan sing wis dilakoni kuwi entek kabeh kaya dene oleh geni ngentek-entekake kayu obong. Blarak garing nika nek dobong ngono kira-kira pirang menit. Ora nganti jam-jaman wis entek, mongko nek wis kobong niku njur dadi apa? Dadi awu to. Amal niku nggih ngoten niku. Kok ana drengkine ati ngamal kebagusan sing wis dilakoni pal jaman dhisik tekan telas kabeh. Dilebur kabeh karo Allah. Mula kita menika didhawuhi karo Kanjeng Nabi ngaji. Selagine kowe iki jeh urip aja leren le padha awet niki. Dandani ati saka ngilangi rasa drengki, ngilangi rasa pamer, ngilangi rasa ujub, ngilangi rasa gumedhe iki ora gampang. Leres napa mboten? Wah niki. Among ya tanggane iki wong lumpuk-lumpuke wis suwe to. Kepengin banget arep tuku Honda. Tanggane kuwi lek prihatin wah nganti nemen mandang wis diparingi bisa cukup iso tuku anyar.
atine lak ya lega. Alhamdulillah lek dipenuwun wis suwe digaringi keturutan. Anjur dijajal tunggangi. Mandang tekan nggon kono kesithik nglancangi tanggane ku arek mangkat nang sawah. Jenengane tangga. Ayo wong nglancangi tanggane ayo mandeg. Nuwun sewu yu, kula rumiyin wong niki gek njajal ajar. Ana lek semaur trewet. Wis ngerti dumane hondane anyar. Angel noto ngoten angele masyaallah. Leres napa mboten? Ah niku ming duwe kaya ngono iki dadi rusak kabeh. Amale kobong kaya dene blarak dobong nganggo geni. Lek tahajud, lek sedekah, lek tadak bunga ilang kabeh. Lah mila monggo. Kula usal wangsul ngajak dateng sederek kula sedaya khususnya ahli Selatan, ayo awake dhewe ngaji aja bosen-bosen niat kanggo ndandani lelakone awake dhewe. Padha uga iku lelakone ati utawa lelakone tenaga. Insyaallah anggere kula sampean iki lek ngaji ora bosen-bosen mangke karo Gusti Allah tetep diparingi kok. Diparingi anggere ora bosen lek ngaji. Niate ngaji kanggo golek ridane Allah, ginata lelakone awake. Oh niki. Saniki ngancik sing nomor 6. Perkara sing ngrusakake menungso sing nomor 6 ngendikane Imam Ghazali wasiddatul ghadabi, wong tukang nesunan. Ana apa ora? Sing cok nesunan iki wong lanang apa wong wedok? Ya wong lanang ya wong wedok iki ana sing tukang nesunan. Nggih napa nggih? Wong lanang iki ana tukang nesunan. Ayo ming perkarane sepele. Sing wedok kuwi jangan tahu. Rada kasinen. Wong ya ora dijarake ayu. Ya lek nguyai pertama kuwi karo anake nangis, lak njur lali. Duyai meneh. Mandang wis mangsane mateng, cepake kon diageng sing lanang bali saka sawah. Kae pake nek arek dahar wis tak cepake. Oh iya. Mandang jajal diciduk buangan asin. Nah, napa cekek dhewe. Wah, masyaallah. Asing wedok ora yo kaget. Ana apa cekek dhewe? Apane jangane ramu pakat. Wah, asing wedok yo sing kangelan-kangelan nek ngladeni kok di ngono iki ya sing wedok ya lara atine to ya. Saking jengkel sing wedok ya muni. Nek ora doan badhok tinggal. Masyaallah. Iki dadi rusak. Masyaallah. Dadi rusak kabeh ngamale niki. Mergo jengkel niki. Masyaallah. Mula wong lanang-lanang kita kandhani kan. Sik yo dirungokke. Kanjeng Nabi niku dipun ngendikaken Dewi Aisyah. Dewi Aisyah lah garwane Kanjeng Nabi sing terakhir. Wong Dewi Aisyah nalika dipun garwa Kanjeng Nabi niku sampun yuswa 50 taun punjul mes swidak. Niku nembe garwa Dewi Aisyah niku tasih umur 7 taun. Dewi Aisyah digarwa Kanjeng Nabi nembe umur 7 taun. Ah niku Dewi Aisyah niku le ngendika ngeten, "Ma'aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ta'amin qattu." Aku iki dadi bojone Kanjeng Nabi pirang-pirang tahun durung tau krungu Kanjeng Nabi kok nacat dedaharan. Nek kersa mundhut ndahar. Nek ora kersa mendel.
Ha saiki wong lanang-lanang ki tak jaluk ya ngono kuwi. Nek doyan ya mangan, nek ora teko meneng wae. Aja kok sing wedok disenen-seneni, yayu. Kanjeng Nabi mboten nate nyacat. Anjajal awake dhewe saiki nirokke Kanjeng Nabi. Niki jebulane pancen tak delok-delokke jenengane wong nacat panganan niku mboten pikantuk cara tatanane Gusti. Arep piye-piye wong panganan iki sing gawe ya Gusti. Awake dhewe iki mung garek mangan, nek doyan ya monggo dipangan, nek ora mbok teko meneng wae, ora semang cerewet. Nah, malah kepatrapan dosa. Paham niki? Jadi mula dingendikake Imam Ghazali, kula panjenengan sedaya niki aja cok dadi wong nesunan. Saka sithik ditata. Kula dhewe tak rasa-rasake kok tak. Niki awak kula lho. Kula niku biyen gek ijeh rada enom. Pancen kula niku nesunan. Estu tekan gadah anak pira niku ijeh tok nesunan. Wong nek dong mulang ngaji niku kula niku jaman semanten mesti nganggo petung kok. Nganggo teken cak menten iki. Kula mulang ngaji bocah goblok banget jengkel kok tak gebuk. Niku jaman semanten. Lare-lare santri ingkang rumiyin mah nggih mun tobat nek ngaji kalih kula anu paling ora disentak ora senak mesti sabet. Niku sing dadi lantarane kula niki mandang taun 93 ketimbalan nindakake ibadah haji niku kula oleh barokahe lek ibadah haji niku wangsul kaji niku alhamdulillah rada ora patek rong taun nesu nganti tekan seprene wekdal semanten simbok kula niku ngantos sanjang kalian anak kula ingkang barep niku bapakmu ke balik kaji kok ora tau aku ndung tau ora lek nesu ya no. Kula pancen karo Gusti Allah nyuwun muga-muga iso ngreksa aja dadi wong nesunan sebab nesunan iki ngrusakke lelakone menungso donya tekan iki antawisipun. Mula monggo awake dhewe do ajar kaya ngapa jengkele ning sak bisa-bisa diempet aja nganti ditokake. Jengkel kaya ngapa ning aja nganti dilahirake. Mula Allah nang Al-Qur'an itu wal kadhiminal ghaidha wal afina 'anin nas. Wong anggere bisa ngampet jengkel bakal oleh pengapurane Gusti Allah. Paham mboten? Ya nesu monggo ning dimpet. Aja dilahirke. Sampeyan nesu karo bojone monggo. Arek nesu-nesu ning dimpet. Lah carane ngempet. Lek nesu ki aja dilahirke upamane nesu aja terus bungak-bungok karo munamuni ampun. Diampet teko meneng wae nesu ki teko meneng upamane nesu kepethuk sumil teko. Aja nyuwara. Insyaallah wong ki anggere ngempet nesu ora ngetokke swara slamet kok. Wong wedok ya ngono. Nesu karo bojomu monggo nesu. Ning aja ngetokke swara nek jengkel kuwi. Paling sing lanang nesu, sing wedok nesu, dotene nesu. Aja nyuwara wis pokoke slamet kok. Sing lanang nesu engko. Engko sing wedok ya paling jengkel ya, Bang. Aja nyuwara. Kuwi engko mesti anak-anak niki lek nyono apik. Sing gedhe ngandani karo adik-adine njuk do ngaleh. Ngopo to Mas? Bapak karo simbok nek deng kaya ngono kae arek perlu. Dadi apik. Wah, masyaallah. Jebulane pancen ya penesunan ki ngrusakke lelakon donya tekan muga-muga kanthi lantaran ngaji Gusti Allah tansah paring pitulungan lan pituduh dhateng kula sampeyan kabeh
karo Allah muga-muga didadekno wong sing kuat ngampet jengkel. Bisa ngampet nesu ngampet jengkel sehingga pikantuk pengapuran saking ngersane Gusti. Yes. Sing nomor 7 perkara sing ngrusakake maneh wasarruhut ta'am. Wong senenge nek mangan kudu enak. Ana ora Kang? Ngombe nek ora kopi gitel. Kopi gitel iki apa to? Legi tur kenthel ya. Wah ini diguang niku klentu mboten pikantuk. Dadi ngepen pangan enak, ngepen ngombe enak niki ngerusakke lelakon donya tekan akhirat. Kula kemutan nalika kula pamit wangsul kalian guru kula sing pondok. Guru kula lek ngendika, "Hun, dalem Yai. Ya kowe engko nek wis nang omah bapak mung weling ya dos pundi. Kowe nek wis nang omah aja duwe jam mangan, aja duwe jam turu. Lan aja duwe karman mangan." Ngendikane guru kula kok ngoten. Tak pikir-pikir ora oleh duwe jam mangan, ora oleh duwe jam turu, ora oleh duwe karman mangan. Niku lek angen-angen lek nemokke dangu lho kula. Sing dikarepke aja duwe jam mangan, kuwi nek mangan iku ora mang dijami. Wong ana wong nek mangan kudu jam sakmene mangan, jam sakmene nek liyane sak ora. Niki cara guru kula mboten leres. Angko nek pas jame mangan kok nang pendayuan, burung mangan nang pendayuan. Iki mesti tomak. Mangsane mangan kok ora disuguh. Jadi niki siji jam mangan jam ngombe iki aja duwe. Loro aja duwe jam turu. Dalam artian aja cok ngulinake turu nang jam sakmene. Aku nek jam yaene kudu turu niki mboten pikantuk nek guru kula. Turu ki teko ya sak mangsane ngantuk teko turu. Niku wasiyate guru kula ngendika ngoten. Bam kok nek wis duwe jam turu niku ya repot tenan kok niku. Nggih nggih. Nek jam 11 kudu turu, mongko nek jam 11 iki mangsane ngaji. Angko nek ngaji ya mung turu wae lendean ya merem wae. Niki mboten pikantuk. Mila saking menika kita sedaya monggo. Dahar kuwi ora kudu sing enak, ora kudu sing apik. Nek cara kula sing penting anggere halal. Leres? Ayo apik enak nek haram. Asline mangani wak pitik, marek tuku ora ndek dhuwit asline golek batang. Iki lha iso dadi ora karuan ta niku. Dadi nek cara kula penemune mangan ki ora semang kudu sing apik, ning pokoke sing halal. Insyaallah panganan niku nek halal iku ndadekake atine padhang, tumindak ibadah awak digawe ibadah diparingi enteng. Niku nek pangane nek asal panganan ingkang halal. Nek panganane kok panganan haram, cara ngendikane Imam Abu Hurairah ngendikaken man akalal haram qasa qalbu. Sapa wong mangan haram iki mesti bakal atine dadi ati sing atos. Ngger panganane haram niku atine dadi ati atos. Lah mongko atine gelem atos ngungkuli watu atose. Nggih napa nggih? Ati menungso nek gelem atos ngungkuli watu. Niku sing ngendika Allah. Saatos-atose watu ngendikane Allah. Wa inna minal ijarati lama yatafajjaru minhul ma. Saatos-atose watu ana watu sing kanggo njebol banyu. Tok lak metune langsung nggon tengah watu sing atos to nggih. Niku watu atos wae kena njebol. Wa inna minna lama yahbitu min khasyatillah. Watu senajan atos ana watu sing gelem glundung saka papan dhuwur nang papan sing cendhek.
mergo ning glundung ku wedi maring Gusti. Sampeyan wis tau weruh watu sing glundung saka papan dhuwur tekan ngisor. Nek sampean ndung tak udoi. Saiki jek ana nang sadurunge jembatan Gempol Kidul Muntilan kae lho. Kae nang antarane jembatan loro, tengah-tengah kene iki lak ana watu gedene padha karo kebon dekem. Kae ke maune le teko nang kono iki erupsi tahun 2010. Zaman lahar kae kuwi ana watu saka Gunung Merapi. Dekem tekan sepriki iki kok ijeh sukene. Nek ora andel engko tilai. Ya. Niku watu saka Gunung Merapi lek gogok nang kono iki mergo wedi karo Gusti. Wong niku ya di gepak-gepuki ora kena njur saiki malah dilestareke ditata apik. Niku mergo watu wedi karo Gusti. Lah menungso niku nek wis muni kaduk atine atos ngungkuli watu. Tuturi ora gelem. Jak rembugan ya ora. Diaru-arui ya nesu. Terus beneran. Atine menungso wis atos angel dandanane. Ora lanang ora wedok wis. Anggere atine atos angel dandanane. Niki termasuk perkara sing ngrusakake maring menungso niku wau cok ngulinakake mangan-mangan sing enak. Nomor 8 perkara sing ngrusakake maring menungso wasarrohul wika. Wong senengane mung teko kumpul-kumpul karo bojo wae. Nang sawah ya intil-intilan. Nang kuburan ya intil-intilan. Nek lunga ngaji ora tau. Wah. Iki anggere kaya ngono iki bakal rusak. Nek intil-intilan iki bayar nang sawah intil-intilan, mbok nek ngaji ke ya intil-intilan ngono. Jamaah ya intil-intilan nek sing mangkat sing wedok dhisik ya njur ngedat sing lanang yo bapakmu wis luhur. Mbok ngono. Aku lek intil-intilan kok menek dong nyambut gawe karo golek pangan. Ha niki dadi ngrusak-ngrusakake lelakone menungso teng mriku niku. Sing nomor 9 menungso iki bakal rusak kapan atine niki mau hubbul mal, seneng maring bondo. Jadi kula sampean iki nek duwe bondo angsal. Golek bondo angsal. Ning nek seneng banget karo bondo iki mboten pikantuk. Lah wong iki seneng karo bondo dereng karuan sugih kok. Leres napa mboten? Walah, le seneng arep gawe omah tingkat 17 ning mung rencana wae. Ana wong iki karo bondo jan ora patekno kemantil-mantil ning karo Gusti Allah malah dibuka rezekine apa-apa teko tas ana ora Kang. Mula ngandikane Imam Ghazali nek wong iki ganget kesenengan karo bondo iki bakal rusak lelakone. Lah kula sampean mula monggo tak wehi weruh. Dadi kula sampean iki nek seneng karo bondo niku mboten pikantuk. Ning nek duwe bondo angsal. Golek bondo angsal wong malah dijauhi karo Allah kok. Fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Nek kowe kabeh wis padha rampung le padha salat, kowe padha mlaku-mlaku nang bumine Allah perlu golek rezekine Gusti. Dadi nek lebar salatke mangkat madul iki angsal. Ning atine aja nganti duwe kemantil-mantil seneng karo bab mangke nek angger atine kok seneng karo bondo niki biasane mengko arek mati kuwi sing dieling-eling ora kalimah la ilaha illallah ning kok sing dikelingi mesti bandane. Leres napa mboten?
Muga-muga kula sampeyan kabeh direksa karo Gusti. Atine aja nganti kemantil-mantil karo bondo. Ning sampeyan tak dongake muga-muga aja nganti do kesepen bondo. Wong nek potongane kula lho niku nek sampean mbah. Ndek dhuwit karo ora ndek dhuwit iki mesti beda kok. Terus mboten. Kula niku nek dong ndek dhuwit ngono jak ngaji makan. Jak jamaah nek dong ora ndek dhuwit jan apa-apa kono mangkat dhewe. Niki watake kula. Lah mula kula nek ndonga karo Gusti Allah ya muga-muga diparingana rezeki sing halal barokah. Dadi sampean iki ya tak anjurke lek ndedonga karo Allah muga-muga paringana rezeki sing halal barokah. Rezeki nek halal tur barokah niku ge samung ibadah enteng. Enteng. Kula niku nalika isih rada nom niki tau bakul kula niku. Biyen awal-awale kula golek duit nyambut gawe niku bakul sandangan. Kula kulake nang Pekalongan. Terus kula sadhe wonten griya. Wekdal semanten niku modal pertama ingkang kula ginakaken niku nek ora kleru jaman semono 75.000. Tak kulak nang Pekalongan, mangke wangsul niku berjalan ngantos wonten setunggal tahun niku sae. Mundak. Sareng wis rada apik. Kula niku didangu kalih bapak kula. Kene tak omong nggih. Priye kowe lek bakul sandangan? Alhamdulillah, Pak. Dipun paringi lancar. Sakniki nek ajeng tumbas rokok mun mboten nyuwun bapak. Oh. Iso lancar nggih. Njur kowe piye atine? Kula nggih sampun ayem seneng, Pak. Nek kowe seneng ayem, aku sing ora seneng. Bapak kula ndika. Lah kok ngoten, Pak? Aku tak titeni mandang dadi bakul klambi saiki laris kowe iki ora tau ngaji kok. Ngoten niku. Wis ora tak dongake ngoten. Macam angel wong pancen lek ngaji bola-bali prei wong soal ngurusi dagang. Bapak kula ngendika, nek kowe seneng aku sing ora seneng. Lah kok ngaten, Pak? Aku tak titeni sampe iki dagangane laris ora tau ngaji kok. Wis ora tak dongake kuwi. Ning krana kula niki atine wis kadung seneng mau mlaku. Aku ora dongake luweh tak jalan terus. Aku tetep mlaku terus. Alah masyaallah dongane wong tuwa ki mandi tenan, Kang. Mandang arek poso. Kula niku lek kulaan kathah. Tak gobali tekan arek bodo niku wah jan. Pokoke sandangan niku laris banget. Kula-kulaan kathah niku nganti tekan bodo kurang seminggu niku pun telas kok dagangan niku. Ning dutang. Mandang lebar bodo iki tak tunggu-tunggu ora ana sing nyarutan lho, Kang. Ayo aja dadi mogok ora sida. Wah, dungane wong tuwa ki mandi tenan. Kula terus leren karo bapak matur, "Pun Pak kula sakniki kapok tak mboten dodol." Terus bapak lek ngendika, tak omong ya kon iki. Wong kowe anggere lek ngaji ki diniati buruh karo Gusti Allah. Lek ngaji ki diniati buruh karo Gusti. Lek ngibadah ki ya diniati buruh karo Gusti Allah. Kuwi engko kowe dicukupi karo Gusti Allah, wong kowe iki dadi buruhe Gusti Allah. Ane nek kaya ngono kuwi ya kowe malah lek ibadah nyatane kacau. Kula terus tak angen-angen. Tak toto pikir ati karo jengkel. Sekarang nyambut gaya pakane luweh ra luweh. Wis nyambut gawe karo bapak malah seneni itu ora dongake. Wis tak ra nyambut gawe. Pun kula ora tau nyambut gawe. Nganti tekan kula ndek bojo, duwe anak 4 niku kula mangsa borongo. Pokoke aku nyambut gawe ora dongake anak sing ben pakan sembahne. Pokoke aku
dadi anak men teko perusahaan anak sing makane ben mbahne wong nyambut gawe ora oleh. Niku pikir kula saking jengkel lek di pengen nyambut gawe lho bapak kula. Ning marang dangu-dangu Gusti Allah maringi dalan pancen nggih leres. Menungso niku ikhtiar niku wajib. Dene sing nekake rezeki niku Gusti ora kok mergo ikhtiar niku terus dadi sugih mboten. Ikhtiar niku namung sebagai persyaratan ditutup oleh Allah arep ngedunke rezeki. Dadi kula sampean ki ya kula niku tekan sepriki nggih cah ikhtiar. Ikhtiar kula mboten pripun-pripun angger esuk lebar ngaji nika ora ketunggo arit nyang ngakrek-ngakrek suket. Niku tak niati ikhtiar. Wong jenengane wong iki upamane nejo, aku tak nandur lombok engko nek metu arep tak tuku TV. Niki dereng kantenan saged dados kok. Leres napa mboten? Mantos nandur tenan ketok apik banget mantekan mangsane ngembang pentil malah logrok kabeh ae ora dadi. Ning mengko Gusti Allah lek maringi kadang-kadang nang dalan liya. Lah mila saking menika kita monggo. Lek ngaji pokoke ditrateni, ati ditata aja nganti kemantil-mantil karo bondo. Nek penuwunan niku angsal, nyambut gawe angsal, duwe bondo akeh angsal. Ning nek kemantil-mantil karo bondo niku mboten pikantuk. Sebab kemantil-mantil karo bondo iku sing bahaya nek arek mati. Ah niki njur pala sing teng ati niki sing ana iki mung bondo wae kalimah la ilaha illallah iki ora nyungkul nang kene angon nek tekan mati ora iso maca la ilaha illallah ayo matine konyol to niku. Mong Kanjeng Nabi le ngendika mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Wong ki angger akhir pangandikane kok maca la ilaha illallah dadi wong ahli swarga. Lah mula monggo awake dhewe ditrateni lek ngaji donga dinunga ya Pak ya. Muga-muga khususe wong ahli jamaah ngaji Selasan ki sak mangsa-mangsa ditimbali sowan Allah kabeh do donga dinunga paring ana husnul khotimah. Lek donga dinunga namung ngoten niku mawon. Matine diparingono husnul angger kula sampean ki kabeh ki matine kok bareng-bareng do paring husnul khotimah benjang teng mriku tetep kumpul kok Kang tetep kumpul niki kersane Allah ora kersane sapa-sapa mila daya kala wau kita mboten kendel-kendel ndedonga nyuwun dhateng Gusti sing terakhir perkara sing ngrusakake maring menungso donya akhirate sing nomor 10 ya kuwi seneng derajat pangkat. Iki sedaya meneh lah arek ana pilihan presiden to niki. Ah niku monggo kula sampeyan do nata penggalih. Bab napa wong jenengane wong arep dadi pemimpin kuwi ambisine cok gedhe. Niku nek cara Kanjeng Nabi wong ku anggere ambisi dadi pemimpin iki engko nek dadi iki malah dicoba karo Allah. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi. Mila saking menika kula namung ngemutaken kula sampean kabeh mengko tekan mangsane pemilihan umum, tekan mangsane pilihan presiden monggo penggalihe do ditata. Ora semangdo ribut karo kancane dhewe. Ora semangdo rek geger karo kancane dhewe. Sampean arek seneng milih Prabowo monggo milih Prabowo. Seneng milih Ganjar monggo milih Ganjar. Seneng milih Anies monggo milih Anies. Ning lek ngaji Selasan ora semang owah. Ngono lho. Ameng mergo pilihan presiden kok terus bareng pemilu ora tau ngaji tak titeni. Mudyar mesti ra iso ngentut ya. Ya, kula namung nganjuraken monggo dan pilihan presiden mengko sak kersa penjen. Kula arek ora ngudukke sampean. Arek milih Ganjar monggo, arek milih Prabowo monggo, arek milih Anies monggo.
niku nek kula mboten ajeng milih mengarep milih Muhaimin wae aku wis. Ya. Kula benjang pemilihan presiden itu saya ajeng tak toblos gambare Muhaimin wae kok. Pun nek sampean monggo terserah. Nggih, kabeh mau menglaksanakake apa sing dadi programe pemerintah. Awake dhewe ora semang ribut-ribut yo dadi sulaya karo sedulur, sulaya karo tangga. Ampun. Lek ngaji tetep ngaji, lek jamaah tetep jamaah, pilihan umum, pilihan presiden ya berjalan lancar. Allahumma para bapak, para ibu, muga-muga kabeh ingkang kula aturaken niki dadi ilmu ingkang manfaat. Limang perkara mau sing wong ahli jamaah ki sing nomor 5 arek dipapake nang swarga tanpa hisab, tanpa siksa nggih to nggih. Ah niki kula kelingan cerita. Nalika Kanjeng Nabi menika sampun lenggah wonten Madinah. Hijrah dhateng Madinah. Tunggal wekdal wonten tiyang sowan Kanjeng Nabi. Tiyange niku mripate mboten semerap. Terus sowan Kanjeng Nabi, tiyang niku namine Abdullah ibnu Ummi Maktum. Sapa Pak? Kae sing wong wedok kae ngalam Maktum lak kelingan bojone. Bojone jenenge Maktum ya. Ya terus niku Abdullah ibnu Ummi Maktum niku mboten semerap mripate. Niku sowan Kanjeng Nabi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kene dul nggih. Ana apa badhe matur Kanjeng Nabi priye? Panjenengan dawuhaken wong niku senajan salat nek ora tau jamaah panjenengan dawuh badhe dipun paringi siksa 12 werna. Dadi senajan salat niku ora tau jamaah niku karo Allah arep paringi siksa 12 werna lho Kang. Bener. Panjen bener. Dadi 12 werna niku dipaparingke nang 4 panggonan. Sing 3 werna siksa diparingke nalika uripe nang alam donya. Wong ki nek arep ora tau jamaah, siksa sing pertama nang alam donya dilala rezekine ora barokah. Ping pindhone raine iki ora ana nure. Niki wong sing ora tau jamaah niku. Sing 3 werna siksa meneh diparingke nalika ketekanan sekarat pati. Nalika arep mati niku diparingi angel metune nyawa saka raga. Sing 3 werna meneh diparingke nalika mapan manggon nang alam kubure. Wong sing ora tau jamaah ki arep piye-piye nang kubure tetep peteng. Ndak iya teruske. Ya. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Sing 3 werna siksa mengko diparingke nang dina kiamat. Sahabat Abdullah matur ngaten menika. Bener Abdullah bener. Semantena Kanjeng Rasul kepareng kula matur, priye kagem pribadi kula. Mbok inggiya panjenengan paringi kemurahan mboten jamaah Kanjeng Nabi. Dadi pamit karo Kanjeng Nabi arek ora jamaah. Didangu karo Kanjeng Nabi, alasanmu apa dul kok arek ora jamaah? Alasan kula 3 werni Kanjeng Nabi apa? Setunggal mripat kula kalihne wuta sedaya. Nomor kalih mboten wonten sing cok nuntun. Awet kula menawa ora anak ora bojo. Nomor 3 pun griya kula menawa tebih kalian masjid Kanjeng Nabi. Alasane 3 niki. Wuta ora ana sing nuntun, omahe adoh karo Kanjeng Nabi mantuk-mantuk. Ya nek ngono kanggo pribadimu kena dul ora jamaah. Niki matur nuwun sanget Kanjeng Nabi atas kemirahan panjenengan sangat matur nuwun. Gandeng pun jam 12 kurang 10 menit. Badhe nyuwun pamit. Oh iya. Medal tekan nglawang didangu karo Kanjeng Nabi. Dul dalem mandek sik. Inggih tak takon aku
kowe lek kedongan nggogo neng omahmu kono terus kok masjid kene iki dikumandangke adzan kowe krungu apa ora swara adzan sing dikumandangke saka masjid saka omahmu kono mireng Kanjeng Nabi krungu mireng tak jabut ora sida tak murai kudu jamaah ora berduli picek ora berduli ana sing nuntun pokoke krana kowe nang omah krungu adzan saka masjid kudu jamaah ora jamaah sambar gelap kowe walah masyaallah sahabat Abdullah menika anggenipun prihatos sanget kepriye to dia akhiripun saka daleme sahabat Abdullah niki dipasang tambang lawange niku ditarik dulur tekan lawangan Masjid Nabawi mboten tebih namung 6000 meter kok pirang kilo niku Kang 6 kilo niku 6000 meter dipasang tambang niku angger krungu adzan terus rambatan jamaah niku mergo ora ana sing nuntun wuto adoh omahe karo masjid niku lek ngreksa jamaah senajan adoh 6 kilo wong sing adzan sahabat Bilal niku nek adzan tanpa pengeras suara niku upamane nang masjid kene iki iso dirungus kok wetan-wetan masjid kono 8 kilo saka kene ngulon 8 kilo ngalor 8 kilo ngidul 8 kilo jadi suarane sahabat Bilal iso dirungu saka 16 km persegi tanpa pengeras niku jajal mula nggone omahe Abdullah 6 kilo saka masjid ya tetep krungu ta wah niki masyaallah sahabat Abdullah akhiripun lek ngreksa jamaah niku direwangi pasang tambang saka lawang daleme tekan lawang Masjid Nabawi kuwi ora tau pedhot le jamaah. Nah kula sampean saiki monggo awake dhewe iki do dipetani omahe kula sampean iki nek karo masjid ana apa ora adohe 6 kilo. Ngono lho ya. Upamane karo masjid kok ana 6 kilo, saiki aku tak takon omahe sampean nek karo langgare ana pirang kilo. Nek adon nang masjid ya cedhak langgar, ayo nang langgar ngene padha wae kok. Aja cok seneng salat dhewean. Bab panjenengan Kanjeng Nabi sanget-sanget nganjuraken wontenipun salat berjamaah. Mergane apa to salat dianjurke Kanjeng Nabi kon jamaah niku sebab salat niku penggawe sing abot tur angel. Salat niku penggawe abot tur niki kan dawuh Allah. Allah cetha-cetha nang Al-Qur'an ling ngendika wasta'inu bis-sabri was-shalah fa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Kowe kabeh padha nyuwuna pitulungan marang Allah supaya bisa sabar tabah oleh nindakake salat. Mergo salat niku penggawe sing abot illa alal khosiin kejaba sing ora krasa abot niku wong-wong sing pancen atine khusuk maring Gusti. Nek kados kula barang niki salat iki jeh abot kok wong catane nyatane lho kula lho niki nek dong bengi lek meleh nganti jam 2 apa jam 3 ngono terus turu tangi suban ya meso aras-arasen terus mboten niki mila abot Kanjeng Nabi ndawuhaken krana salat ki penggawe abot tur angel mula salatmu tindakno kanthi berjamaah. Angele pripun? Wah salat niku lek angel ki lek iso temerap atine kuwi wong kadang-kadang wis ditata wis mapan ngono ku anggere semene Allahu Akbar ngono ku atine bubar kok. Leres napa mboten? Sing mau ora dieling-eling nggih nggih. Sing mau golek ora ketemu ki dilare mandang salat kaya jedul. Niki angele teng mriku niki. Mula Kanjeng Nabi sanget-sanget nganjuraken salat direksa kanthi berjamaah.
salat niku nek ditindakake kanthi berjamaah Kanjeng Nabi dawuh mbah kusuk mbah ora kusuk mbah fasih mbah ora fasih karo Allah tetep salate mau diregani 17 derajat diparingi ganjaran 17 niku ora khusuk wis to. Lah kula kemot setunggalipun pangendikan panjenenganipun Imam Abdullah Ibnu Alwi Al-Haddad niku ngendikaken endi-endi papan mbah kuwi masjid mbah kuwi musala nang papan kono ditindakake salat fardu kanthi berjamaah upamane tak contohke nang masjid kene pas ditindakake salat berjamaah wong Selasa semat zuhur nggih nggih niki nalika salat zuhur ditindakake berjamaah teng masjid mriki Allah nimbali malaikat dalam kae kawulaku agi padha nindakake salat zuhur berjamaah nang masjid geger lebar Selasan tilih ana menapanipun Gusti imam sak makmume kae tilih ana atine kusuk ora malaikat terus medhun nilai atine imam atine makmum langsung latar barang ketileki kabeh rampung malaikat matur Gusti sampun kula tuweni atinipun imam sak makmume pun sedaya alhamdulillah mboten wonten ingkang kusuk imame barang ki ra kusuk jajal ngono nggih ana imame kaji solihun masyaallah wis dijawab ini Gusti Allah kok ora duka to mudhun maneh malaikat mudhun maneh tilehi menapanipun Gusti wacan-wacane imam makmum kabeh dirungokno fasih apa ora malaikat ngrungokke kabeh dirungokno rampung matur Gusti waosanipun ugi mboten wonten ingkang fasih ngono nggih sebabe ompong sedaya nika wong ompong nek kon fasih ya ora iso ta ya Kang ya wis dijawab ngene iki Allah mboten duka mudhun maneh malaikat mudhun maneh menapanipun Gusti lari ane makmum kae lempeng pora rapet pora malaikat medun meneh nilai lari ane matur Gusti lari ane nggih mboten lempeng nggih mboten rapet akhiripun Allah le ngendika malaikat dalem senajan ora khusuk atine senajan ora fasih wacan-wacane senajan ora rapet ora lempeng lari ane makmum nanging kawulaku oleh nindakake ibadah salat fardu ditindakake kanthi berjamaah ingsun Allah ora arep ngilang-ilang kangelan lan rekasane kawulaku iki ngendikane Allah mula ora berduli ora khusuk ora berduli ora paseh ora berduli ora rapet ora lempeng lariane tulisen ganjarane pinten Gusti 17 derajat menika sinten makmum wah masyaallah ora khusuk makmum oleh 17 lho Kang wes sampun meneh pinten Gusti 17 derajat menika sinten Gusti imam kula niku mandang krungu pengendikan ngono ki ya rada gelo lho Kang makmum 17 kok imam kok ya mung 17 wah mongko nek rekasane tetep rekoso imame lho Kang nggih napa mboten wong imam ki nek munggah gegasin donek-uneke jekare makmume ana salate lek munggah kasep ya diawasi kepel subuhe lho Kang wah 4:30 pentonge diadane pujian 5:30 kok imame gek munggah. Jadi kadang-kadang ngoten. Ning krana apa? Kabeh niku niate berjamaah. Mula imam karo makmum
karo Gusti Allah diparingi ganjaran sing padha rupane 17 niki. Dadi nek kula sampean iki wis ngerti fadilah jamaah kok ora gelem nglakoni engko mesti bakal getun. Monggo getune wong wis mati niku ora ana rampunge niku. Ora ana rampunge. Nek getune wong urip ngono wis mati rampung. Nek getune wong wis mati niku ora ana rampunge tekan dina kiamat. Mila saking menika muga-muga kula panjenengan sedaya leda diparingi pitulungan karo Gusti Allah do bisa nindakake ngaji Imas Senin, Imas Selasa, Imas Rebo, Imas dina apa wae. Muga-muga kula panjenengan do ngaji diparing ana hasil ilmu ingkang manfaat. Ilmu manfaat niku ilmu sing bisa ndadekake slamete awak kula panjenengan dunyane nganti tekan akhirate. Antawisipun sing paling gampang nggon bab ibadah salat niki arep kepengin salat kula panjenengan diterima nang ngersane Allah, monggo ditindakake berjamaah. Upamane sampeyan arep jamaah nang masjid kok wis keri, ayo nang omah karo bojone karo anake ya kena. Nggih ta nggih? Nek masjid lalu langgarke jamaah aja ngedeke dhewe nang omah. Paham mboten? Sing utama jamaah ya nang masjid. Ini paling utamane salat berjamaah wonten masjid. Bab ngendikanipun Kanjeng Nabi, al masjidu baitu kulli taqiyin. Masjid kuwi omahe wong-wong sing padha takwa maring Gusti Allah. Lan Gusti Allah piyambak anggenipun dawuh wonten ing Al-Qur'an sampun cekto. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah. Angin pestine sing kewajiban makmurke masjid, ngrameke masjid kanggo ibadah ya wong-wong sing padha iman maring Gusti, wong-wong sing padha njumenengake salat. Lah nek saniki kula sampean wong iman, wong ahli salat, ning lek salat ora do gelem nang masjid, upama masjid sampean ditembung karo wong liya disileh oleh ora? Kang masjide tak silehe harga apa? Wong ora dinggoni karo sampean tak silehe ge jantilan. Kira-kira angsal napa den? Ya mesti ora oleh to ya. Lah mula monggo ngendikane Allah niki angin pestine sing kewajiban makmur ke masjid ya wong-wong sing padha iman maring Allah lan wong-wong sing padha njumenengake salat. Senajan iman ora tau salat ya ora iso arep makmur ke masjid. Ana apa ora Kang? Wong iman yang ora salat ana apa ora? Ya ngandel karo Gusti Allah, ya cok maca syahadat ning ora tau salat. Niku ya ana kaya ngoten niku. Ane ya mbah sok urusane akhirat aku ora ngerti niku. Arep kepriye ya kersane Allah. Lah kula sampeyan iki monggo sing didhawuhi Kanjeng Nabi, nek kula panjenengan iki wong iman, wong ahli salat, monggo masjid bareng-bareng dimakmurake kanggo nindakake salat berjamaah. Nek wis lebar salat wiridan sak derajat sak pangkat. Awit wiridan dzikir lebar salat iku sing dawuh uga Gusti Allah. Fa idza qadaytumus sholata fadhkurullah. Nek kowe kabeh wis padha rampung olehmu padha salat, mongko padha zikira maring Gusti Allah. Dadi zikir ki ana kalane maca istighfar, niku ya klebu zikir. Ana kalane maca tasbih, niku ya klebu zikir. Ana kalane maca Quran, niku ya klebu zikir. Maca selawat ya klebu zikir. Dadi zikir niku isine werna-werna.
Ora mung la ilaha illallah tok niku mboten. La ilaha illallah ya klebu zikir, istighfar ya klebu zikir. Dadi zikir niku isine werni-werni. Mula Allah dawuh, nek kowe kabeh wis rampung olehmu padha salat, aja padha lali padha zikir marang Gusti Allah. Muga-muga awake dhewe diparingana pitulungane Gusti Allah, sak derajat sak pangkat awake dhewe iki do bisa nderek apa sing didhawuhke Allah lan sing didhawuhke Kanjeng Nabi. Ben kabeh tekan akhire mengko kabeh do diparingi slamet awit donyane nganti tumeka akhirate. Allahumma. Bab salat tahajud niku dawuhe Allah nang Kanjeng Nabi wajib. Ning nek umate Kanjeng Nabi le nindakake salat tahajud dihukumi sunat. Wajib ki nek ora nindakake kepatrapan dosa. Ning nek sunat nek ora nindakake ora kepatrapan dosa. Ning ora oleh ganjaran. Ngono lho. Bedane teng mriku. Mula nanggon ayat Quran niku nek jaman kula mbiyen ngaji tafsir Pak Kiai lek manani wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan. Nafilatan niku nek cara arti manane jane sunat. Ning nek nanggon Quran niku nafilatan iki maknane cara Jawa dadi fardhu tambahan. Wa minal laili lan saking wengi fatahajjat mongko tahajud sira Muhammad nafilatan hale dadi fardhu tambahan. Jadi sholat tahajud niku kanggone Kanjeng Nabi fardhu ain. Ning kanggone kula sampean umate sunat muakkad. Paham niki? Ha terus wiridane mau kon maca tasbih muni piye Kang mukae? Subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh ngono to. Kula kelingan nalika Kanjeng Nabi Ibrahim diangkat dadi khalile Allah niki lak malaikat do protes karo Gusti Allah. Gusti napa Ibrahim niku wong seneng bondo, duwe bondo kok diangkat dados khalil niku keistimewaanipun pripun? Gusti Allah ngendika bener Ibrahim kae bandane akeh. Ning bondo semono akeh kae ora ana sing tememplek nang atine Ibrahim sak cuwil-cuwila. Napa nggih Gusti? Jajal kono. Jajal. Nabi Ibrahim niku lak gadah sapi wedhus niku akeh sak lapangan. Niku sak lapangan niku Nabi Ibrahim kabeh. Kae senajan kono bandane ora ana bondo sing tememplek nang atine Ibrahim. Nek ora ngandel jajal terus tenan. Malaikat iki jajal Nabi Ibrahim iki karo bondoe kemantil-mantil apa ora. Medhun mendo-mendo wong emis. Nabi Ibrahim napa Kang? Sowan badhe nyuwun sak paring-paring wedhus gering nggih purun, sapi gering nggih purun. Nabi Ibrahim le ngendika sapi kuwi duwe aku kuwi Gusti Allah, aku ki mung digadhohi. Nek kowe njaluk sapi gering ora ana sing gering, wedhus gering ora ana sing gering. Wis ngene wae. Angger kowe gelem maca tasbih subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh kuwi kabeh seprapate sapi seprapate wedhus tak wehke kowe kabeh. Tenan malaikat maca subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh. Wis ki wedhus ki sapi seprapat kowe kabeh. Nek kowe gelem nambahi maca tasbih pisan Kas tak tambahi seprapat meneh. Malaikat maca subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikat. Wes iki sing separo kowe sapi.
wedhus iki. Nek gelem maca meneh tak tambahi seprapat meneh. Akhirnya malaikat maca meneh. 2/3 iki wis malaikat. Nek kowe kok gelem maca sepisan kas tasbih kabeh iki tak wehke kowe. Malaikat maca subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh. Kuwi akhire Nabi Ibrahim ndika, sapi wedhus sak lapangan, wek kowe kabeh Kang. Malaikat bingung. Priye iki? Waduh. Terus akhirnya saking bingung iki kula niki malaikat kok dipun paringi wedhus salahe sapa kok semang ngemis. Malaikat bingung niku. Akhirnya matur karo Gusti Allah, pripun iki Gusti? Aku wae ora ngandel. Aku ki luwih ngerti timbang kowe. Dadi Ibrahim kok bandane kene ora ana sing temempel nang ati. Mula wedhus mulu bagi kowe kabeh, aku salah semang njaluk ae karepmu arep ngendi. Monggo malaikat ku ra ndek kandhang, ae bingung lho niki. Ya mula niki nuwun sewu Kang, kita ijazahke karo sampean. Nek maca subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh niku paling sithik ping 4. Syukur-syukur diajegake pendak bengi apa awan lek maca subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh ki punjul saka ping 4. Kuwi apa fadilahe hikmahe? Nek sampean iso ajeg lek maca niku pendak bengi paling sithik ping 4 syukur luweh niku sampean karo Allah arep dijamin rezekine ora bakal ketengkrekan. Sing ora ngandel jajal ngono ae. Niki sebab malaikat sampun buktekaken kok. Malaikat sampun buktekaken. Jadi kula niku mandang ngerti sejarah niku lak tekan seprene ya tak lakoni Kang. Wong aku ya kepengin ora ndek utang kok. Kepengin dicukupi karo Gusti Allah. Kula niki nek pendak bengi ya ora ketung ya kaya ngopo tak waca. Kula tak ajegake nek pendak bengi Bang, jang tangi bengi nika lek maca subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh niku tak waca ping 100. Nek lebar maghrib kae ming ping 3, lebar subuh ya ping 3. Nek bengi tak waca ping 100. Niku tenan kok tekan seprene aku tak angenan ora diutang kok Kang. Temenan ayo sapa sing tau tak utangi urung tak bayar ayo. Kula iki tekan seprene karo Gusti Allah diparingi ora diutang. Niku tak angen-angen mergo barokahe maca tasbih. Tasbih malaikat sing diulangke dening Nabi apa dening Nabi Ibrahim niki. Ha niki monggo. Sampeyan mulai kok bengi wis jajal. Engko anggere sing lakoni sesasi kok sampeyan rezekine kok diparingi rada sulit kangel mara nang aku tak wehi wis anggo. Tenan niku Gusti Allah kok sing dawuh niku anggere gelem maca wiridan subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh iki karo Gusti Allah arep diparingi lancar rezekine, diparingi kecukupan apa sing dadi butuhe. Niku kula matur ngeten wis mbuktekke. Nggih. Iki mula mau Pak Suam nika ora ngandhake cek jajal kakangne. Jal tak lekasane ngene iki engko kakangne omong apa ora. Kelak males mergo gek Selasa kula ora ngaji, Bang. Nggih. Niku nuwun sewu, Kang. Kula niku gek Selasa mboten ngaji niku mergo ana alasan. Kula dina Senin niku lak dijaki anak kula niku tilik nang RSU. Nang RSU niku kula niku mboten dikapak-kapake dijepke dokter dipresake. Ah terus akhirnya jebule awake kula iku ana penyakite. Ah terus dipresani karo dokter ngomong-ngomong Pak dokter kondo Pak Kyai dalem Pak dokter niki jane mboten bahaya. Ning nek mboten dioperasi niki mangke saged ngganggu saraf. Ha niki terus kapan Pak dokter dioperasi? Sakniki mau napa wah mboten nek sakniki ya. Ambo benjang setu, ampun benjang setu Pak dokter. Kapan? Sok Senin. Ah terus estu nggih pun Senin. Tenan dina wingi niku kula nang rumah sakit operasi Kang.
Nek aku lah ora omong-omong. Wong adik-adik kula niku ora ngerti kok kula teko kejalih anak kula niku arep nanti iki di rumah sakit, Bah. Napa? Oh, wis kok mboten napa-napa. Aku anu kan kono leboke jebule dioperasi. Ah, masyaallah. Barang pun rampung operasi, terus kula wis sadar karo Pak Dokter dikandani medhak mun saged Pak Kyai empun. Medun sarungan kelambenan tak ge mlaku kok wis ora nglir. Aku kondo karo Pak Dokter niki nek wangsul Pak Dokter angsal. Dadi operasi ora nginep niki kula niku. Wingi niku tak operasi. Lah niki niki mergo penyakit niki wau. Mula saking menika monggo kula tak syukuri dhateng Allah. Kaya ngapa wong iku anggere gelem nyebut asmane Allah, gelem eling karo Allah, tetep arep ditulungi kok karo Allah. Pitados to mboten. Mula monggo awake dhewe do ajar. Ah, kula niku nganti maesuke nganti judeg. Pel esuk tangi turu. Kula niku gak nyimak bocah-bocah sing do ngapalke Quran niku. Lah kok lo ngarep wis ditunggu tamu pirang-pirang masyaallah. Iki gak do napa. Sareng sampun kula rampung lek nyimak Quran lare-lare kula temoni jebule tamu niku ora wong kene. Sing kalih niku tak takoni panjenengan pundi, Pak? Kula Purworejo. Lah panjenengan kula Sleman. Lah panjenengan niku sing setunggal niku tiyang anu Widusari. Oh, terus ajeng napa ngomong-ngomong niku dereng ngantos wangsul. Teko meneh tiyang Kudus. Wis omong-omong niki dereng wangsul. Teko meneh tiyang Purworejo meneh. Dadi wong Purworejo iki rong ambalan. Bareng pun sudah rampung kabeh, wis tak omong-omongan sekecukupan, jur kula nang mburi tata-tata arep mangkat mriki. Ha kok dikandani wonten tamu malih, Pak. Sapa? Duka nika wonten ngajeng tak tilaki nang ngarep jebulane Pak Kiai Asroi Kendal. Niku karo Bapedane Kendal, karo Basnase Kendal, karo sing setunggal niku sopire apa-apa. Enten napa Pak Asroi? Omong-omong, oh wis kecukupan. Ha terus lan akhire Pak Asroi niku krasa niki lak pas acara pengajian to Mbah Kyai. Ha nggih. Ha iki njuk wis lek do pamit engko nek semesake ndak sing do nunggu ndak darani Mbah Kyai ora teko meneh. Jadi kula lek teko rene ngaji rada kawanan iki wing ribut le nemoni dayo. Ah masyaallah. Aku tak pikir wong nek kokean utang pancen akeh wong nagih. Ha niku kabeh do nagih njaluk pendonga ayo nagih niku. Ah masyaallah. Masyaallah. Kula tak syukuri datang Gusti Allah. Dene-dene Allah kok maringi kawelasan. Mula kula ngajak dateng ahli kula sedaya jamaah Selasan monggo lah awake dhewe selagine isih diparingi kesehatan muga-muga iso istiqomah. Lek ngaji diparingi tutuk ora bola-bali leren. Ngoten nggih. Nyuwun dateng Gusti sampun wangsul wangsul kula aturaken. Ngendikane Kanjeng Nabi wong lungguh sak jam nang pengajian niat ngaji mbah inter mbah ora mbah mudeng mbah ora wis pokoke ning mleka omah ki niate napa tekan kene iki turu bareng oleh kok angger niate ngaji lek turu ora luru teko dhewe to niku tetep Kanjeng Nabi dawuh lungguh nang pengajian sak jam niat ngaji iki ganjarane luwih utama tinimbang sampean nglakoni salat sunat 100 rakaat. Wis tau njajal mbokan salat sunat 100 rakaat iki wah rampung dengkule lak mlonyot niku. Lah nek kula sampean kok gelem telaten nang kene iki ngaji niat ngaji jagong sak jam niki diparingi ganjaran luwih akeh tinimbang nglakoni salat sunat
100 rakaat. Mula nek kula panjenengan wis ngerti hikmahe ngaji ngeten iki kok ora ngregake ngaji, mengko nang akhirat bakal rugi. Sebab wong sing do ngaji-ngaji karo Gusti Allah diketoki ganjarane, sampean ora tau ngaji weruh kok ngono, wah ngerti ya. Biyen aku tak melu ngaji, lanjur usul karo Gusti Allah, Gusti mbok kula dibalekke teng donya, Gusti tak ngaji. Gusti Allah jawab pripun, ora usum muni ngono kuwi. Dadi ora iso dibalekke, ora ana wong mati bali nang donya mboten wonten. Mula pupung sedo diparingi urip, monggo awake dhewe ditata penggalihe diniati ingkang sae, ledo tindak ngaji diniati golek ridane Gusti Allah, nyuwun tambahi ilmu sing manfaat, sing kabeh mau mangke kangge sangu anggenipun kula sampeyan kabeh lek arep padha ditimbali ngadep sowan nang ngersane Gusti. Pokoke teko donga dilunga ya Pak ya. Muga-muga kabeh sing do rawuh iki paring ana slamet. Paring ana istiqomah. Lek tindak ngaji diparing ana ikhlas. Iso dadi sangune kula sampean kabeh. Mengko sawanci-wanci nek kita iki ditimbali ngadep sowan nang ngersane Gusti. Kula niki ya gumun. Wau niku ana tamu. Niku njaluk pengajian sing setunggal niki sok Sawal. Jur sing setunggal malih niku lek njaluk pengajian sok Bodho Mulut. Masya Allah. Pak, lah sampean njaluk ngaji kok sok Sawal, sok Bodho Mulut apa sampean iki yakin nek aku ki tekan semono sok urip. Wah, tasih Mbah Kyai. Kula tetep nyuwun kalih Gusti Allah Mbah Kyai tasih paringi urip tekan sok ya. Oh, jadi nek ngono aku mati gasek ya ngono dereng. Masya Allah. Kula niku masya Allah. Kok semene kanugrahane Gusti Allah. Dadi kula tetep kula syukuri. Nggih, kula lek matur ya insyaallah, Pak. Nek aku jeh urip ora ana alangan, sok Bodho Mulut aku tak loro nang sampeyan. Ya Allah ya Rabbi. Yakin menika pentingipun kula panjenengan do merlokake ngaji iki cetha-cetha wong ahli ngaji ini tetep karo Gusti Allah diberkahi lan dirahmati. Paling ora di ngapura dosane kok. Tenan kok Kang, tenan niku. Upamane sampean mau gek rene iki nggawa dosa 100 ya. Upama kok kuwi. Iki sawise ngaji niki ora ketung nang kene karo turu kaya ngono kae. Ora apa-apa. Iki engko bali iki sing 100 iki dosane wis ilang kabeh. Kok ndarani amang sampean nek kandhane ora patek ngandel urung tau kepethuk dosa kok ya. Nggih no nggih. Lah nek wis ngerti dosa, upama kok menungso iki weruh dosa ngono ngaji niki ilang ora ana wong sing ora gelem ngaji. Lah saking menika mila kula sangat ngajak dhateng ahli kula sedaya. Monggo awake dhewe bareng-bareng selagine isih diparingi urip, isih diparingi sehat, isih diparingi kuwasa, aja bosen-bosen lek do ngaji. Wong sampean tekan kene iki aku ora kudu sampean tak kon ngrungokke kok. Ora. Kok upama sampean mbok kula sing tak ngaji kene Kang gentenan. Aku tak ngrungokke gelem kok aku kok. Kok darani apa? Ora aku kudu sing mulang mboten kok sampean usul mbok kula tak kene ya. Saiki harus mangse to. Bab kula niku pancen ya nang kene iki ati niat ingsun ngaji mung arep golek ridane Gusti. Ora golek pamrih apa-apa kok aku. Nek oleh ridane Allah niku wong ki urip tekan matine bakal diparingi kenikmatan ingkang sampurna. Leres napa mboten? Wong nek oleh ridane Allah engko matine kan dilalae ya diparingi husnul khotimah. Metune nyawa saka raga iki dilalae ya ora krasa lara. Mergo oleh ridane Gusti. Mengko nang kubur iki ya diparingi padang jembar kubure. Masyaallah. Mula awake dhewe monggo bareng-bareng le ngaji le ibadah aja niat apa-apa mung niat golek ridane Gusti Allah. Insyaallah kabeh
besok lek kumpul iki pel saiki tekan sok. Gelem rayu. Pel saiki tekan sok. Wah mung saiki tok lek kumpul. Sok nang kono dhewe-dhewe. Ora ya. Yes, so aku ngintil sampean wis. Ya. Aku nang burine sampean wis. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi bareng-bareng ya Pak ya. Allahumma donga dinunga kabeh paringana bagas waras, panjang umur sing manfaat barokah, piye paringi slamet dunyane slamet akhirate. Kula panjenengan tasih diparingi panjang umur. Rupane menangi sasi ingkang mulya yaiku wulan Rejab, wulan Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi. Sekedhik kula pendhetaken sejarah Isra. Kanjeng Nabi menika nalika nek ndelok ayate Allah nang Al-Qur'an, subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna aulahu linuriyahu min ayatina. Jadi Kanjeng Nabi menika ditindakaken Isra menika nek ndelok ayat Al-Qur'an awale saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa. Mboten tebih kon niku namung gangsal 100 kilometer. Saking Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa di asal Palestina. Lah niku di dalam perjalanan Isra saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa Palestina, mula Kanjeng Nabi menika diparingi pinten-pinten preso pinten-pinten ayate Gusti. Baiki nek upama tak omongke saiki iki tekan Selasa ngarep ora rampung kok niku. Sedaya niku wong kula mbiyen ngaji Isra iki tak rasa-rasake niku selapan dina gek katam niku. Ha nek niki mangke tak waca nang kene ya anggere sampean betah jakung selapan dina nang kene. Dan niki kula pendhetaken ingkang saged-saged ingkang kula panjenengan tiroake sing dadi kauntungane awake dhewe. Kanjeng Nabi nalika wekdal tindak Isra niku dipun paringi prisa karo malaikat Jibril dituntun dijak nang pinggir bengawan. Bengawan niku banyune rupane putih kaya banyu susu. Kaya wedang susu. Nek diicipi legine ngungkuli madu. Nek diombe segere ngungkuli es. Kanjeng Nabi matur dhateng malaikat Jibril. Menika menapa malaikat Jibril niki nggih ingkang dipun wastani bengawan Rajab menika Kanjeng Nabi. Lah nyuwun prisa malaikat Jibril nggih dos pundi? Banyu bengawan Rajab menika dipun cawisaken saking Allah kagem sinten? Badhe dipun paringaken sinten wong semanten kathahipun? Malaikat Jibril njawab mematuri Kanjeng Nabi, saking kersane Allah niki dipun cawisaken kagem ngunjuk umat panjenengan benjang wonten ing dinten kiamat ingkang umat niku nalika urip nang alam donya saben-saben menangi sasi Rejab gelem ngokeh-okehke maca selawat. Dadi wong sing ahli maca selawat nang napa niki nang wulan Rejab niki sok nang kono arep diombeni banyune bengawan Rajab. Kok diombeni banyune bengawan Rajab ora akeh-akeh sak cegokan wae. Niku mangke dipepe nang maksar 70 tahun panas kendak-kendak ora bakal krasa ngelah, ora bakal krasa panas. Seka berkahe banyu bengawan. Lah mula kesempatan kagem kula panjenengan sing gek do menangi sasi Rejab malah wong maca selawat ku jan gampang-gampang ibadah kok. Monggo maca selawat ku mbok kaya ngapa rupane karo Gusti Allah ditampa Kang.
maca selawat ki ora paseh kuwi ditampa jajal. Jajal wong tuwa-tuwa biyen kan nek maca selawat aku nek ngrungokke dong terbangan kan. Allahumma sholli wa sallim ngah. Ngono kok ya kanggo jajal masyaallah. Jadi maca selawat ku ora patek paseh wae kanggo. Wong maca selawat kuwi ora ikhlas wae kanggo lho Kang. Ora ikhlas karo gedumelan. Kuwi kanggo Kang. Hane zikir po istighfar kok ora ikhlas ora kanggo kok. Nek selawat kok jan kanggo masyaallah. Kemurahane Gusti Allah dateng umate Kanjeng Nabi mo. Jangankan ora ikhlas. Maca selawat kuwi karo nesu kanggo jajal. Maca selawat ki karo nesu ki kanggo. Tetep ketampa masyaallah. Lha tak pikir-pikir. Mulane nek sampean dong nesu ki arek oleh ganjaran. Niku tetep gampang. Upamane sampean padu karo bojone ya Kang. Upama kok kuwi penyeneni anake jengkel tenan. Iku supayane oleh ganjaran sampean lek munamuni iki aja muni pernah-pernah ning muni selawat. Dijengkel ning muni selawat. Oh alah biangmu Allahumma sholli ala Muhammad ya. Anggo sing wedok ya jengkel banget wong karo sing larang sing ya bapakmu Allahumma sholli alaih. Wah lek padu kok ngono kuwi wae tetep oleh ganjaran ora oleh dosa. Jadi niki selawatku masyaallah semono keagungane. Mulane monggo awake dhewe mumpung menangi sasi Rejab berusaha ngokeh-okehke maca wong maca selawat kuwi nganggo banyu wudu madhep kiblat ya luwih utama. Kepepete wis ilang wudune wis batal niku maca selawat niku tetep kanggo. Niki kemurahane Gusti Allah dateng umate Kanjeng. Lha kula ngajak dateng ahli kula Selasan monggo upung sedo menangi sasi selawat apa sasi Rejab dukeh-okehke le maca selawat. Ya dilatih awake upamane dong gogok dhewe kae ya senajan karo priye-priye ya teko maca selawat. Ya ora mung seru-seru nek maca selawat dhewe kok bengok-bengok darani wong edan. Nggih nggih. Ya teko sing lire. Wong wedok-wedok karo marut kan maca selawat ya oleh kok iku. Jan teko ganjaran iku. Tetep mengko oleh bagiane napa? Banyu bengawan Rejab nang akhirate niki antawisipun Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sing ditindaki lan nalika semanten karo Allah diparingi prisa ayate Gusti Allah rupane gelem maca selawat ngokeh maca selawat nang sasi Rejab mengko nang akhirat karo Allah arep dibagi umben-umben banyune bengawan setunggal. Dadi wah sing dipresane Kanjeng Nabi pun warna-warna sing apik-apik sing ala-ala nggih kathah. Sing medeni meneh niku Kanjeng Nabi dijak malaikat Jibril niku semerep ana wong wedok digantung rambute yu. Rambut ini digantung diselomoti nganggo geni. Malaikat Jibril dimaturi Kanjeng Nabi nika sinten? Malaikat Jibril tiyang wedok sing digantung rambute nika sinten? Tiyang Selasan napa Senes? Malaikat Jibril jawab ora muni ngono kok. Nika tiyang wedok le digantung rambute sebab ora tahu gelem kudungan. Dadi nang omah nang paran ki open cup. Ngerti open cup? Ora nggo kudung dadi wong wedok anggere kudungan ditene modar digantung ki rambute.
Niki sampun dipun pirsani Kanjeng Nabi nalika tindak Isra. Masya Allah. Jadi ayat sing dipirsake dhateng Kanjeng Nabi niku ana rupa sing nyenengke ati, ana sing rupa sing nyusahke, ana rupa sing wah pun macem-macem. Lah mila saking menika ingkang penting kula panjenengan sedaya arepa kaya ngapa nang wulan Rejeb niki wau wis dijauhke kon maca kulhu karo kan maca selawat niku mawon teko dinemen-nemeni. Insyaallah wis kula sampean tetep nek gelem maca kulhu sing njaluke ngapura dosane kula sampean iki 80.000 malaikat ngono mukae nggih napa mboten. Lah niki kula ayo ajar ditelateni kula matur ngeten kula niki yo gek ajar ngajari awak wis panjen maca Quran ya ora patek teyeng kula lho niku yu sapa sing ora patek teyeng maca ora teko kene tak telateni maca qul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Niki tak telateni awake tak kandhani wong kowe iki pancen maca Quran keset wong ora patek teyeng awak mbok ya teko maca kulhu niku awak kula takon ping pira meni ngono. Tak jawab ora semah oke teko diajekake sedina sengi genepi 1000. Wah kok oke semono kuwi sithik. Nek diitung karo oleh omong sing nganggur kuwi pirang kalimat. Nggih no, mboten? Lah niki. Wong kula niku tak jajal, Kang. Jajal maca kulhu ping 1111. Terus tak tambahi maca surat Qul a'udzu birabbil falaq ping 111. Tak tambahi maca surat Qul a'udzu birabbin nas ping 111. Niku mboten genep sak jam niku. Monggo ya ora banter ya teko empleng kae. Kok jebulane karo Gusti Allah kok ditulungi. Tak tangtung pun tak bola-bali tak bukteke. Paling dangu niku namung setunggal jam. Ning kerep-kerep kurang saka jam. Kadang-kadang kurang 10 menit, kadang sak jam kurang seprapat numpun lampung. Yang maca kulhu ping 1111, Qul a'udzu birabbil falaq 111, Qul a'udzu birabbin nas 111. Niku mergo kula duwe ijazah, Kang. Ijazahe napa? Nek kulhune kok ping akeh. Niki ijazahe mergo ngarep-arep rahmate Gusti Allah nganggo kulhu niku. Ana surat Qul a'udzu birabbil falaq kok ping 111. Kuwi Imam Abdul Hasan As-Sadili wong angger ngajekake surat Qul a'udzu birabbil falaq sithike ping 70 tekane ping 700 nek kuat ping paling sithik ping pira kan 70 kuwi ajeg kuwi karo Gusti Allah rezekine ora diparingi angel. Sampeyan ngandel ora to, Kang? Aku matur ngene wong aku mbukteke kok tak ajegake kula niku lek maca kulhu karo Qul a'udzu birabbil falaq niku dikane Imam Abdul Hasan As-Sadili nek surat Qul a'udzu birabbil falaq ki marakake diparingi gampang dalan rezekine sak mergane wis ora ngerti sangkan parane. Aku lah tak buktake arep dianggap pamer ya luweh, arep dianggap piye-piye ya luweh. Kula niku wingi esuk lebar maca kulhu ping 1111 terus maca Qul a'udzu birabbil falaq ping 111, Qul a'udzu birabbin nas ping 111. Niku jebulane nang ngarep pun ditunggu tamu saking Lampung. Pun ditunggu tamu saking Lampung, tak temoni. Saking pundi panjenengan? Kula saking Lampung kok iso gasi. Nggih ngono iki ya. Anu saking Lampung kala wingi enjang bidalipun. Terus cita-cita alhamdulillah kula nggih ora ngerti dak sangkan parane.
Lah sampean gasik tekan kene iki ana perlu apa? Iku sanjang. Nganu Mbah Kyai, kula estunipun sowan mriki menika dipun utus kalian Pak Gubernur Palangkaraya. Gubernur Palangkaraya niku kiai hafal Quran niku, alumni Madinah. Ha ana apa? Ngaten. Pak Gubernur niku gadah adi dados bupati. Lajeng adine Pak Gubernur niku kepengin ajeng maringaken arta ingkang supados kagem tumbas tanah sing tanah ki mengko kena gawe papan pengajian napa kanggo musala napa kanggo masjid. Ya terus lan iki Pak Kyai kagungan napa mboten rencana niku. Nek ana duwite ngono aku duwe rencana. Aku ya ngono. Aku ora duwe rencana ora duwe duit. Nyuwun sewu Pak Kyai. Heeh. Niki insyaallah nek Pak Kyai kagungan rencana niki mangke kula aturaken dhateng Pak Bupati adikipun Pak Gubernur Palangkaraya niki mangke insyaallah badhe dipun dipun paringi kagem mundhut tanahna kira-kira pira. Ayo nek aku meno ya ora akeh-akeh 2 miliar yo arep. Aku ya ngono ta ya. Ana mung 2 juta barang ngono wis ra gumun. Ampun rembak. Alhamdulillah kadose kok arek netes niku. Wah iki tak pikir-pikir barokah surat Qul a'udzu birabbil falaq. Niki yektos niku. Yektos niku. Dadi kula niki wis pirang-pirang kesuk niki ya karo Gusti Allah kok dilonggari Kang. Ambuh ora ngerti kula niku. Dilonggari. Ning tak rasa-rasake nggih menika mergo barokah surat Ikhlas, surat Qul a'udzu birabbil falaq, surat Qul a'udzu birabbin niki monggo panjenengan takjak bareng-bareng ayo do dipenuhun karo Allah. Paling ora wong angger ajek le maca surat Ikhlas, ajek le maca surat Qul a'udzu birabbil falaq, ajek le maca surat Qul a'udzu binnas niki bakal direksa keselamatan dening Allah Subhanahu. Paham nggih? Mumpung sasi Rejab pisan dokeh-okeh le do maca selawat ping pindhone ditlateni le maca kulhu. Niki nek maca kulhu ki ora mung Rejab tok wis sateruse selagi ceh paringi urip insyaallah mangke kula sampeyan iki anggere matine iki akeh kulhune nang kuburan dadekke wong sugih. Wis niku wis ora kena ora kaya ngoten niku. Wong Kanjeng Nabi wis janji kok. Sapa wonge gelem maca qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ping 100.000 sakjroning urip. Sakjroning urip ki lek maca qul huwi ping 100.000. Wong ki mati sak mangsa-mangsa karo Gusti Allah diharamke mlebu neraka. Nek ora dilebokke neraka dilebokke ngendi? Otomatis mesti dilebokke swarga niku ingkang dawuh Kanjeng Nabi. Mula kula panjenengan sedaya ya lek ngaji ya ditlateni, lek jamaah ya ditlateni, ning le wiridan surat Ikhlas aja dilereni. Iki kabeh niki kanggo nggayuh ridane Gusti. Insyaallah wong ki anggere oke-oke le maca surat Ikhlas arep diparingi pitulungan karo Allah. Duka-duka maca selawat alah bakal disyafaati karo Kanjeng Nabi donya akhirat kok arep diparingi pitulungane Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika sepisan malih kula ngajak dhateng ahli kula sedaya pumpung isih nang sasi Rejab nggih. Duka-duka lek maca selawat ditarget dhewe awake dhewe niku dikongkon dhewe. Awak kowe iki pokoke sedina sewengi takon betah-betahke le maca selawat ku aja nganti kurang saka ping 1000. Lah kuwi arep dipae pirang-pirang ambalan ya kena kok. Upama digawe sedina sewengi ping 5, pendak lebar salat ping 200 maca selawat,
Ha iku nek 5 wektu lah ya dadi 1000 to ya. Mongko maca selawat ping 200 ki ya ora suwe ki Kang. Karo nek dong glendeng pe luhur tekan asar kae ya meso suwe nek glendeng luhur tekan asar kok. Nggih nonton. Lah niki monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya insyaallah anggere awake dhewe yakin karo Gusti Allah, apa-apa pasrah nyang Allah, Gusti Allah tetep badhe maringi pitulungan dhateng kula panjenengan sami. Hubung Syekh menangi sasi Rejab niki dimulyakake sasi Rejab niki bab Kanjeng Nabi ugi paring dawuh kita-kita umate Kanjeng Nabi kon padha mulyakake sasi Rejab. Muga-muga kita sedaya wong ahli Selasan khususe diparingana bisa nindakake apa sing didhawuhake Kanjeng Nabi sehingga tindakan-tindakan kala wau kalayan Allah mangke dipun paringaken piwalesipun dhateng kita-kita piyambak. Allahumma